sahibul musibah dilanjutkan dengan tausiah oleh Bapak Kiai Haji Munibullah. Dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi qala fi kitabihi al-karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuqziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Para takziah, para ibu, para bapak, sederek sedaya ingkang kawula mulyaken. Sepindah kawula muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene kita sedaya tasih pinaringan hidayah, inayah lan taufik ugi peparing-peparing sanesipun kalebet peparing kesehatan wonten ing siang menika. Sehingga sakit sarangan wonten ing mriki saperlu paring penghormatan dumateng sedherek kita muslimah inggih menika Ibu Hajah Rusiyati ingkang sampun kapundhut dening asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawula atas nami sahibul musibah sepindah sampun dipun pundhut wonten asmanipun Allah. Mereka setunggaling bukti pilih pengendikanipun Allah menika leres. Pengendika ingkang kula wau kawula maos, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh awak-awakan, kabeh sing bernafas. Menawi wonten ayat menika maksudipun menungsa. Saben menungsa mesti ngrasakaken pati. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Lan sak temene sira kabeh iku bakal disempurnakaken piwales. Piwales amal bagus lan piwales amal ala. Tindakan amal sae lan tindakan amal ingkang awon piwalesipun badhe dipun sempurnakaken benjang wonten ing dinten kiamat. Dipun lengkapi sedaya, mboten kirang sedikit seketik-seketik. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo diangkat dengan bismillahi wa ala millati rasulillah. Bismillahi wa ala millati rasulillah.